wis mik kon kukur gulune gatel lah. Endi neh gatel kene? Endi neh dipapak-papakne, dipener-penerne. Ngono kuwi si gendut iki. Padahal dikukurne popo kae enggak mau. Nih. Nih. Wes endi neh? Endi neh? Piye? Njaluk apa neh? Njaluk apa neh? Plentas-plentus. Piye? Cek gatelen. Skeroken ae kok ewe iki. Ndak gatel no ndak iso. Gatel gembrayah ngono. Ngono lek dhek nganu apa gatel ra iso ngukur ngono sewoten.